Wilujeng laras, Pak Hari Suwito wonten ing kanten, wilujeng midhangetaken. Irama video syuting Sinengguyung BLS Sound System. Pak Depu Pon Montering Dalon lu jeng laras. Sebelah kene lencere kuning, so. Sak pupuh wae.
di laras makarya wonten ing Kepuh Karangturi Gunarjo Karanganyar nuhoni pamudut saking Bapa Wagiyo Ibu Rumiyati Langit-langit Ugi Pak Naryo wonten ing dalon sroyo Asi Asih, saya
Rasulullah.